ngundang anake lho, Ger. Kene ala iyong ala sonto-sonto acuke. Sapa sing muni ngono? Aku jenengane acuke. Sapa sing muni ngono? Sing muni jeneng. Ayo kene kalau ora pirsa karo bulura. Bulura pengen ngertos, Pak Camat pengen ngertos. Lho, sapa ngerti lho ning kene kok dibeto kondur Pak Camat ya toh? Hah, dipeceli ndasmu nggih pakan lele mburi kene. Kene. Kaya ngene lho ya, dalang kangkoi bayar aku larang urung tau tak ngenekke. Prejengamu ning kene. Yo. Larang ngambung kok. Ya nyat rezekine dhewe-dhewe ya. Nggih. Iki dalang ki rezekine ya mung debok. Yen ngene iki ya. Sinden penyanyi. Waspada no jonggrang. Prajuritmu wis kalang kabut, wis mati kabeh. Mong garis liramu jonggrang. Kowe gek arep melu sapa? Bandung Bondowoso. Banjur karepmu apa? Ya kowe ladenono brantaku jonggrang. Kaya aja kegeden rumangsa. Wis kebacot lek mungguyu, kebacot. Kok seta Bandung Bondowoso iki prajurit mbok sing ngono lho. Aja kedawan. Ngono. Iya. Aja gegeran. Ngapain, Sak? Mboten napa-napa kok.
Kok sajake kaya mlepek ngematke niku lho. matnya apa? Asli pora ngoten lho. Enten lho kan darah kilenan mriko. Apa? Karanganyar ketoke njuntit tune tibake subalan. Wah iya. Nah, nggo polah ngene lho malih ngene ngarep. Dadi metuthuk kae ngene iki. Rene. Ya. Pripun, Bu? Ngomong ngamuk sengak ora penak. Hati-hati lho. Mbak, bumu apa piye? Putu warok lho kuwi. Ponorogo. Nggih. Kuwi jenenge menghina karo para waranggana. Kok menghina piye to, Lek? Ora enek waranggana subalan, lek banci anak subalan. Rene, nginceng apa piye? Kene. Mah. Nginceng kok. Jare penasaran. Hah? Jare penasaran. Nginceng kok paling peteng dedet ya. Ya timbangane ngelokne bantalan, yo ngincengan kathok kok Pak. Yo. Yen mbokeki 5 watt gelem aku. Dadi ketok mlenos Dene saya. Dwijo Laras iki kok arep ambruk. Ding dene Dwijo Laras iki bodine wis terjamin. Gue terjamin. Pantatnya asli. Lho, dadanya apa meneh? Asli. Kok ganjelan piye? Hah? Ngomong sing kepenak kowe. Boten. Njaluk duyui kok. Lek macake ket sore lho dilokne ngono kuwi ya. Macak kat sore. Cek kok koyo anak kok tak uyui. Pegel aku ae. Pegel aku. Oh sindan seksi-seksi koyo ngono kok jare ganjelan. Kene patut lek ku mlenet rene mendolo rene kok ganjelan. Tak uyui pisan kowe kok. Ngendek. Menyek ngono ki. Boten Oh, ngenyek. uni pisan kasak. Boten, Bu. Bakbu. Lek nglairne kowe kapan bakbu? Kapan lek nglarne kowe? Boten, Lek. Apa mas sampean duwe anak kuwi nglairke ngene iki piye, Pak? Lek jarine Mas Lek omongnya aku. Lek aku. Heeh. Umpama duwe anak mriki. Heeh. Alah sakek metu ndase tak rajane idek. Aku ngerti ya mboke ngene iki ya wegah lair. Lah nyapa kok ngono ayo? Penak neng jero. Ngapa? Wah, makanan bergizi gak gratis. Lah aku meteng awakmu preyo senep nganggur. Kok senep nganggur pripun Lha to? Pak kudune lek aku iki meteng nyidami anak bagus-bagus. Nah, nggih. Kaya Pak Dalang, Pak Carik, Pak Camat, yo ngono kuwi to idam-idam aku. Lah awak meteng kok tikus turut. Lah salahe. Salahe nyapa? Salahe jenengan urung wayahe lair mbok denke. Dadi kan yo metu separo tok. Lah piye wong kuwi ning jero ora ame nyanyi, ayo udit ya senep petengku to ya. Lah nyanyi ora nyanyi kepiye wong dikirimi mic pake wae kan yo karaoke. Saja. Karaoke. Apa? Enggak apa-apa. Wilujeng dalu Kang Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Kangkos. Jas. Dulur lanang. Nggih. Nang dinang diawor. Nggih. Wis batine menyatu karo Dwijo Laras nggih. Nggih. Suatu kebanggaan saged sowan malih wonten tlatah bumi Nganjuk. Wah, Lanjut. Tanjung Anom wingi. kula remen pokoke mbok kesel ora semangat budan niku lek sowan Piai Nganjuk tetep semangat. Karena Piai Nganjuk niku piai luar biasa, seneng budaya, diparingi apa wae niku remen. Pelawak yo seneng, wayang nggih demen, sinden apa meleh nggih to? Wah, demen banget kuwi. Demen banget nyanyi nggih demen, nanggap tur yo remen sangat. Nah, remen sangat. perlu dicontoh ki ngenten niki. Perlu dicontoh. Nah. Lah yo makane matur sing apik-apik bae. Jih, Bu, Yu, Lek. Yo, Apa ngomong yu, apa? Lek, Bu, wis ora apa-apa. Lah Bu ra itu. Ya wis Bu ora apa-apa. Ora wong iki bertanya-tanya lho cek karo kowe kuwi kowe iki Bertanya-tanya umurmu apa? piro tuwek ponom karo Mbak Lucy iki tuwek sapa ora genah. Lah, iya, iya, Masalah kowe nganti modar ya semono kuwi. Jur nyesewu Gak tekan ibu-ibu. modal ya semene iki lho. Lah piye? Jur ibu-ibu amit lho ya. Tak aku lahirne ya. Aku gagah kon ngempet-ngempet ya. Nggih. Nang mburi mang do ngrasani awakmu. Ngrasani pripun? Masalah kuwi uncek no. Anune apa sepiro ngono. Ngono lho. Kuwi paling sing ngrasani Busri mesti. Kok iso? Busri limosin iki mesti. Lah kembarane jenengan no. Aku ya lek nyaur ngene. Alah Bu paling sak neker aku ya. Sanek. Sak mener golek sepiro? Kan lho wong iso nggo lato-lato tik. Neker. Ning eloke ya duwe anak kok Mbak Lus. Tapi walaupun Heeh. iki lho jalmotan kena Kiniro, kiniro, ya heeh. ta. Senajan Allah tanpa rupa. Yo enek rupane. Tapi piyayi niki ya sebenarnya bagus lho.
Mas Uncek iki. Heeh. Putrane ya sing kakung bagus. Sing putri ya ayu ning mbaten aku. Nurun sapa? Takonono sing kawegan. Lah sampean ki semene to. Anakku ya gedhe dhuwur ayu banget sing wedok. Sing kakung ya bagus banget e. Lah tanggoku bagus-bagus ayu-ayu. Maksudmu kowe seneng sedekah ngono apa piye? Ora batin tanggane ngono. Mosok bojo kok disedekahke iki lho. Oh, tak kira disedekah. Terus maju aja mundur-mundur midak sinden kene. Ketok apa ora? Sing wingking ketawis napa mboten, Pak? Ketawis. Mboten, Rek. Gendongan Mbak Lus? Mboten, mboten lho. Mboten. Kene tak gendong kene. Ben ketok kok ngono. Ben ketok. Aku penasaran arep tak demok ngono. Gak. Aku tenan melu duwijo kanggo kurbate ning omah ngene. Lah iya to. Uncek kae lho. Sepiro? Kene tak gendong kene nak kene. Gendong ngono lho. Jare mbokmu. Nggih, Bu. Entah. Aju eyang. Kene ngundang anake lho, Gar. Kene ketok. Ala eyang kuwi ala santos. Ngono ya. Acuke. Sapa sing muni ngono? Aku jenengane acuke. Sapa sing muni ngono? Semune jeneng. Ayo kene kalau ora pirsa karo kaya bulura. Bulura pengen ngertos, Pak Camat pengen ngertos. Lho, sapa ngerti lho ning kene kok dibeto kondur Pak Camat ya toh? Hah? Dipeceli ndasmu nggih pakan lele mburi kene. Kene. Kaya ngene lho ya, he. Dalang kangkoi mbayar aku larang urung tau tak ngenekke. Prejengamu ning kene. Yo. Larang nambung kok. Ya nyat rezekine dhewe-dhewe ya. Nggih. Iki dalang ki rezekine mung omong debok. Yen ngene iki ya. Iya. Sinden penyanyi. Heeh. Sampun ketawis napa mboten, Pak? Sik. Hop, meneng. Sik. Meneng hop piye lho? Sik meneng Mas Kangko. Aku arep mlorot iki. Meneng sik to. Hop, sik to Mas Kangko. Apa piye? Kok kene sing keter-keter ki apa ta? Tapi kok yo kene sik lek lindu du, lek HP yo du kok ngono iki. Apa iki? Ambekanku. Aku mau kan yo nggih boneker. Wah, tak kira kowe nggawa HP. Dah kene-kene sugeng dalu Pak Camat. Nggih, sugeng dalu Pak Camat, ugi sedaya warga masyarakat. Wates. Heeh, sing apik. Nggih. Ngomong sing apik ten. Sugeng dalu Bapak Ibu. Pun ketingal nggih. Empun. Dereng. Kok nangis to? Rasa nangis. Piye to? Ora ketok. Ora ketok piye to? Kowe menungso apa udu? Lah ya apa? Aja nangis matur. Piye to? Mimi. Mimi cucu anak kene. Kene. Mimi apa kata? Aku kira masaku kaya anakku, mau malah tak papake. Dotmu ki lho ning endi dotmu? Ha ibu sing gawa dot kok ya. Tak puap. Apa enek ibu kok takok anak dote ning endi? Aku ki lho, rumah saku lho Mbak duwe anakku kan lho tak catur ngono kuwi lho, tak aku ra eling lek iki normal. Kok tak papane pas tengah-tengah. Rumah saku anakku tak catur. Gak apa-apa. Idep-idep ngrasakne. Wis ora sak mikir ngono. Katimbang kok penasaran. Kadoan pikiran iki mbok karo anak wae. Sopo sing pengen duwe bojo kowe? Ha wong mbok karo anak Wes seneng, saiki yo akeh lho. Kene. Anak mangan mbok, Ayah. mbok mangan anak. Kok iso? Mbah mangan putu ki akeh saiki Aja kok. ditiru sing kaya ngono kuwi. Kuwi elek, Bu. Matur sing apik karo Pak Camat. Matur pripun? Ya Pak Camat sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Camat. Nami kula, Pak. Wewe, Pak. Kepiye to? Kok gampang nelongso? Weh, mingkem. Kene nak, kene. Wis aja rewel lagi kene. Duduk. Nyapa. Kowe pengen apa? Kowe pengen apa? Iki mik iki. Oh enak apa-apane kok mie. Lah iki susune mboke ngono kok. Ngokopong ngono kok. Wah, mau engko takone Pak Dalang lho susune. Aja.
Wis ngomong wis. Wis ndang, kek nyuwun apa? Nyanyi? Nyuwun nyanyi. Heeh. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Kok gila. Aku gila wedi anu seselidot dak omongan. Apa ya eneng lho. Tapi walaupun seperti ini wujudnya, dia itu multi talenta, ya ta? Wah, di niki ketoprakan nggih saged, ludrukan nggih saged. Sik, Mbak. Nek ketoprakan dapuk apa? Lho, Aku niki senapa-napa saged. Bandung Bondowas. Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Kok Bandung Bondowoso. Lah kan Bandung Puas Bondowoso sih, gede beras. dhuwur. Ayo. Bandung Bondowoso iki gedhe dhuwur ngene apa ya iso? Cobi mawon dicobi mawon. Ari-arine. Nanti ari-arine ngoten. Buktekno karo Ya, Cak. piyai nganjuk ki lho. Piyai sing sugih dhuwit ora eman ku lek kadung seneng sampean wis gak dinyang-nyang. Ayo. Dibuktikan bahwa uncek kuwi walaupun seperti itu tapi kelebihannya luar biasa. Bandung Bondowoso iki ta. Nggih. Oh, toprakno. Iki tenanan iki. Aku Bandung Bondowoso ngono. Lah iya ta. Terus Iya. kono Lho, Rara Jonggrang to ya. Ora jonggrang. bayo Ngapa? Roro jomplang kentup tawon. Yo, kita itu harus saling menerima segala kekurangan. Lek aku Betul. Rara Jonggrang gede, yo anggapan aku ayu kaya midodari Mas, kowe bentukmu sak neker kaya ngono kuwi tapi tak anggap gede dhuwur ya. Nah, Sedelot saling diakoni. melengkapi. Jonggrang tungtat. Hei. Hei, jonggrang. Apa Bandung? Kowe arep nang ndi saiki? Arep ning goyangan. Nanti kok yo tok-tok maneh iki jonggrang gagah ngono lho. Lah, aku ya wis gagah lho. Yo. Ora gagah Lah aku niki sing begagah ngene lho. Lah iya aku wis gagah. Ngono, aku yo pendekar jonggrang kuwi. Lah iya. Ndang. Apa nek jonggrang nang guyangan? Lah kowe yo sulaya yo ndang. Sulaya kepiye? Wah aku nakoki tenanan kok. Mbok gandrung, kowe gandrung aku. Jonggrang. Batu-batu kok enek wong gagah gede dhuwur kaya ngene iki sapa? Wah ngece nek kuwi. Ketok fitnah. Jarene kok saling Gagah gede dhuwur. Fitnah ya nek fitnah. Lah piye? Ya omong wong, enek wong bagus, aja muni gagah gede dhuwur. Nah, Lek ana ngono. wong bagus imut-imut. Nah, ngono kuwi lagi pas. Imut-imut ki ireng tur mutlak. Nyati ya lho. Iya. Apa Bandung Bondowoso? Waspada no jonggrang. Prajuritmu wis kalang kabut, wis mati kabeh. Mong garis liramu jonggrang. Kowe gek arep melu sapa? Bandung Bondowoso? Piye? Banjur karepmu apa? Ya kowe ladenono brantaku jonggrang. Kowe aja kegeden rumangsa. Wis kebacot lek mungguyu, kebacot. Kok sik to Bandung Bondowoso iki prajurit mbok sing ngono lho. Aja kedawan. Ngono. Ah iya. Aja gegeden rumangsa Bandung. Sutik nyawang rupamu Bandung. Lho, piye jonggrang? Ayo gelem tak pek garwa wong ayu Kowe ngono. gelem tak pek garwa jonggrang. Kowe aja gegeden rumangsa. Ndang aku dijawil. Mosok dadak tak tungne bokongku dijawil. Engko dikira ngobok-obok. Ora. Dadi syuting kok kono lho. Maksudnya ngene lho, kowe iki kan Syuting kok kono ra ketok. Aku gak dikira ngrowok. tegese Gak bapak-bapak ibu ki perso lek perane kowe iki njawili aku. Kowe trigis lah nang aku. Mergo gandrung. Mergo gandrung ngono lho. Nah, ayo. Oh, iya. Kok ngrowok tak. Kaya ketheng ngrowok kates. Ndang ayo. Jonggrang manut tak pek garwa ya Ora jonggrang. sudi Bandung. Jonggrang. Aja kurang ajar Bandung. Iya jonggrang. Bandung. Aja kurang ajar Bandung kowe kok tanten. Ya Allah, kepinter tenan. Jonggrang matane kira. Ya ben tak carek ku lho, salahe yo an. Kudune iki ngundang Lucy Brahman iki yo gagah gedhe dhuwur paling tak dhuwure kaya Pak Dalang ngono lho. Wong sapi yo karo uncak. Lah kan ya Kok pindet?
kan ya cocok to Pak Carik ki pengen nyuburke para petani. Mulake nekake Lusi Brahman karo uncek. Ibarate Lusi Brahman kuwi sapi, unceke kuwi lethong. Ngono lho. Ayo lanjut ki lethong. Lanjut. Iya sapi. Ayo jonggrang. Manuta tak pek garwa. Ladenono aku ya Bandung Bandawasa. Kepiye? Nyata-nyata sira seneng karo tresna kalawan ingsun. Sira apa sanggup mujudake apa kang dadi bebonoku Bandung? Jalukmu apa to jonggrang? Bakal tak turuti sing baku aku iso ngrabi sliramu jonggrang. Bandung Bandawasa. Kepiye? Lek nyata-nyata sira tresna kalawan aku lan pengin ngepek garwa kalawan ingsun. Ingsun pengen sira gawekake candhi cacahe 1000. Go Bandung. Candhi cacahe 1000. Kecil Ananging Bandung ngertenono. kepiye jonggrang? Sadurunge para esuk candhi kuwi kudu dadi 1000 ya Bandung. Nek kowe bisa ngleksanakake apa sing kang dadi bebonoku, sira bisa ngepek garwa kelawan aku Bandung. Bakal tak turuti panjalukmu jonggrang. Buktekno Bandung. Candhi sewengi Kudu kudu dadi cacahe 1000. cacahe 1000. Ananging sadurunge para esuk kuwi candhi kuwi wis kudu dadi Bandung. Iya jonggrang. Metokne aja Ci. Tenono aku bakal gaweke candhi kanggo sliramu jonggrang. Coba botekno aja gegeden sumbar kowe. Alah, iya jonggrang. Apa? Metokne aji-aji. Iki apa-apa tek iso to? Ora kuwi Cempe. anu blasteran jak. Lek Sing lanang pitik, sing wedok cempe. Dadi Mbak. Kaya iki Mas yoga wis tau ngerti wedhus kawin. Kowe aku muni mbek ndong guyu kekel. ya ngerti kok ya. Iki wis esuk, dadi wis esuk kan kabeh kewan tangi. Heeh, tangi Wis kabeh. dhewe pitik kluruk. Wedhus. Wedhus pitik wedok. Oh. Wedhus. Wedhus piye? Mbek. Iki wedhus lanang, sedengan lah. Wedhus cemple. Cemple. Yen cemple mencret. Ono dhewe. Cemple mencret piye? Ayo ndang wis esuk, kono maneh wis esuk ya. Dadi Jonggrang. Bandung Bandawasa. Panjalukmu wis tak turuti candhi cacahe 1000 jonggrang. Ngono ya Bandung. Saiki manuta sliramu tak pek garwa jonggrang. Aku ora percaya Bandung. Ora Kowe percaya tenan bisa kepiye? mujudake candhi cacahe 1000 apa ora? Coba diitung ya Bandung ya. Hitungan jonggrang. Sisih kono 1 2 3 4 ana 400 Bandung. 400. Iya. Sisih kono 1 2 3 4 5. Ana 500 Bandung. 400 kono 500. Piro kuwi? Dadine 900. Sisih kono ana candhi carek karo camat. Kae ana candhi cacahe 50 Bandung. Cacahe 50. Tegese 950. 950. Sisih mburi kono ana candhi cacahe piro ya yo diitung. Sing mburi 40 kae 9 lho. Tegese 49 wis 1000 kurang 1. Tegese kowe ora iso ngleksanani apa kang dadi janjimu Bandung. Lho, jonggrang. Kang mongko iki wis para esuk, tapi kowe ora iso ngleksanani apa kang dadi bebonoku Bandung. Jonggrang. Kuwi pokal gawemu. Kurang 1 ki mau mergo sliramu sing ngobrak-obrak pitik wedhus. Kabeh ben tangi cempe mencret barang ya mbok gugah. Dadi kurang 1 candine jonggrang. Genepe ya kowe jonggrang. Hei.
Bandung. Patung. Aku luwih sekti tinimbang sliramu Bandung. Lek ngono kowe tak balekne aji-ajimu kowe sing tak sabda. 1000 sing kurang siji kowe dadi patung. Wis dadi patung ya. Patung kan menang dikapak-kapak ya. Nih. Patung kok guyu. Pun nggih, Mas. Niki lho, pun nggih. Patung dikapak lek patung niku nggih ngeten iki sae napa mboten? Ora. Patung iki biasane ora klamben kok. Sik gak aku. Aja ngomong ngono lah. Patung niki sae napa sae lho. Lah piye? Lah malah kaya ngangkatke sae lho. Alhamdulillah menika pinuwanipun para penggemar Ringgit Purwo sekedhik-sekedhik kedah dileksanakne nggih. Nggih no, nggih no. Nggih to lah. Ayo sak lagune no. Oh, sak lagune sisan. Wis bar iki patunge. Wis bar. Wis rampung to? Wis bar. Pas aku ngene. Lah kowe tak udani ora gelem oh. Mbak Lucy sik penasaran karo nggonmu sing sak nekermu lho. Lho ya, aku pengen ngudani kowe iku lho. Patung ke. Engko dudane nang mburi ae. Ah, garapan apa? Bar. Wis iso bantu-bantu wasa? Lho, wis rampung. Oh, wis bar to? Wis bar. Oh, nggih pun bar. Lah iki ora. Lagune. Lagune. Oh, duet to iki lagune. Tayupan. Roro Jonggrang. Katur Pangadino, Pak. Niki Bapak Camat mboten tamtu jumeneng. Oh nggih. Nah, menawa kersa diaturi sak ramban sik lagune gen komplit. Oke, siap. Ayo. Ayo nggih. Ayo. Roro Jonggrang kowe pantes